sahabat Dwi Jolaras Indonesia. Oke, matur nuwun. Uga Bunda Santi iki ya. Wah, transfer 200.000 nduk niken. Bunda Santi sing ana Jakarta. Nggih. Nah, nyuwun lagon Kusuma Wijaya. Nduk sapa jenenge iki? Prima karo Mbak Cengpe sing urung jumeneng. Ayo. Nggih. Nah, disupati yo. Ben ngadeg Mbak Prima dengan Mbak Retno. Ha ha he he he. Gareng iki saka Mbak Santi 200.000 kon maringke Mas Nanang Tunanetra. Oh iya. Apa ya ngerti jet to cah iki? Ngerti. Saka Mbak Santi saka ing Jakarta, bundane niken Nyale. nggo Nanang Tunanetra. Ya. Besok nggo menake mripat ya. Ah. Benakne mripat. Heeh. Apa iso dibenake ana apa enek bengkel mripat iki? Ngendi? Ngendi? Ono ya. Ada di apa dokter mata itu ada. Oh, dandakno mripatmu nang gen Diganti moto Naruto ngono kae lho Mas Sapi. motor Naruto. Ora Ken. Kok wis ajake ora omongan karo Cungpe ngopo? Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Pe, Rasa caturan karo kowe, Pak. Ora caturan. Pe, cempe. Cungpe kok cempe medake. Kowe iki tiba tuwa, aja sok narai kaya ngono. Lah kuwi geger megara buta lanangan kok kuwi. Oh iya ta. Enggak ngapa lek. Saiki Kuwi gelem karo kuwi ora apa. Kuwi kekno. Kowe tak garap dhewe. Aku gelem karo Mas Pardi. Kok sapa? Pardi. Pardi iki sapa? Mas Parti Arti. sayang. Siapa Parti? Pak Ardi kok Pardi. Ah, Parti. Ya, Pik. Heeh. Tapi wis akur kok wingi wis akur cah loro wis akur. Ya, jobone, Pak. Jobone. Ora ya kuwi lahir batin tulus tresnoku ning sampeyan. Alah, telek. Wis to, Parti pen ra apa. kok sik. Kowe kok naksir Ardi iki lho. Apa iso digarap? Oke ta lak kowe wis meko. Yo iso ngene-ngene lah yo nek Oh, dikomsik ya. jek gurih lho. Oh, Dikom dinget sik ngono sik gurih. terus dideplok. Oh, alah. Ya ora apa-apa kok tambah-tambah mendem. Ya, iki go iki Van Gareng Semarang dari Jakarta monitor. Oke. Mas Sukri Honocaraka. Wah, alah. Den Sukri. Ah, iya. Nggih, matur. Yo, lagune Kusuma Wijaya. Engko bar iki gek nutukne lakon yo. Iki lakon pamundhut saka panitia. Wah, luar biasa Banjaran kok krasana. Oh, ngono ya. Monggo musikipun, yuk. Dwi Jolaras Indonesia. Oke, Mbak Santi paring 300.000 untuk genduk Niken Salindri. Oke, diaturke Bu Dwi. Ya. Ing mekar langsung di hospital ing Taman Sari manglung bangun saweti kelawan mulaning dakari. Sanggup
untuk kanca-kanca DKC Wijo Ngangko Klub Nganjuk. Matur sembah nuwun, engko disambungkeun goro-goro. Heeh. Ki arta saka Mbak Santi 300.000 ge diparingne karo genduk niken. Oh, ngono. Heeh. Ya, kalau sawangan mendung mentiung kaya agahe payung no. Oh, ya.